Para bapak, para ibu, kanthi singkat kanthi ringkes kula badhe ngaturaken setunggal dawuh saking teng kitab Tambihul Filin niku wonten dawuh ngeten. Sebagian ahli hikmah niku ndawuhaken ngeten. Sedaya perkara dunya, perkara di dunia niki niku mengherankan. Amrud dunya kulluha ajaba. Sedaya perkara sing terjadi di dunia niki mengherankan. Tapi terus teng kitab niku, tapi saya lebih heran kepada manusia di dalam 5 hal. Saya lebih takjub, lebih heran tentang perilaku manusia yang terbujuk dari 5 hal niki. Siji dawe sebagian ahli hikmah, ata'ajabu min sahibi fudulid dunya. Yang pertama, aku merasa heran kepada orang-orang yang mempunyai kelebihan dunia. Bagaimana mungkin mereka tidak menggunakan kelebihan dunia itu untuk kebutuhan hidupnya kelak nanti? Maksudnya nopo? Para bapak, nomor setunggal ahli hikmah niki njelasaken, saya heran ada orang diberi kelebihan dunia oleh Allah, tapi kelebihan kehidupan dunia itu tidak digunakan semestinya untuk kebutuhan hidupnya. Contohnya napa? Para bapak, dikei bondo akeh, dikei dunya sing luweh, tetapi tidak digunakan untuk beribadah dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki jenenge wong sing dikei kelebihan dunia tetapi tidak digunakan untuk kebutuhan kehidupan selanjutnya. Contohnya malih para bapak, wonten tiyang diparingi bondo sing luweh tapi gak gelem zakat. Wonten tiyang diparingi bondo yang lebih tetapi tidak digunakan untuk haji misalkan. Lane rumiyin nate abah niku criyos teng mriki teng Sambong ditekani wong saking Bandung. Tiyang niku nggada usaha rumah makan di kota-kota besar. Ada saatnya usahane niku bangkrut. Tinggal menawi mboten lepat ceritane niku tinggal satu tempat. Padahal dulu ketika jaya niku di kota-kota besar niki wonten cabange. Lah kok abah niku wedal niku langsung takok ngeten. Langsung tangklet, "Bapak zakat ndak selama ini?" "Iya Pak Kiai, saya tiap tahun zakat fitrah." "Oh bukan zakat fitrahnya, zakat mal, zakat dari harta perdagangan yang Bapak miliki ini dizakati ndak?" "Kalau itu ndak Pak Kiai, saya hanya zakat fitrah." Langsung abah dawuh ngeten, yaitu yang menjadi penyebab harta kekayaan yang Bapak miliki tidak berkah, sehingga harta yang sedemikian banyak bukan
bukannya bertambah tapi justru berkurang. Sebab harta yang disedekahkan, harta yang dizakati itu tidak akan berkurang karena dizakati, karena disedekahkan. Akhirnya para bapak niki persis kali sing dimaksud teng mriki. Aku heran ada orang mempunyai kelebihan harta tetapi hartanya tidak digunakan untuk mencukupi kehidupan setelah di dunia. Para bapak kathah niki lek dijelasaken, diterangaken secara panjang lebar, intine bahwa empun ngantos kelebihan titipan harta yang kita punya pada saat hari ini menjauhkan kita dari ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sing pertama niki, jadi enek wong dititipi harta berlebih tetapi tidak digunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak, memang sedaya niki lek mboten didasari kalih pemahaman tentang bahwa dunia, harta yang kita miliki hanya sebagian kecil titipan Allah. Lek mboten dikei pemahaman ngeten, maka dia merasa bahwa harta itu akan menjadi miliknya selamanya. Niku angel para bapak. Akhirnya lek mboten gadah pemahaman semacam itu, napa? Gawe sedekah angel. Jangan yang sunnah, sing wajib saja sulit. Lane kula wau cerita kaya niku wau, kula nggih nate ngalami teng griya kula teng Jember. Enek wong sugih para bapak. Sugih. Sawahe niku gak kehitung. Rumiyin zaman niku lek enek mobil anyar niku pasti tumbas anake piyambake no. Sekali bapak kula diajak haji waktu niku. Hajine murah tapi nggih hitungan dhuwit biyen 8.850.000. Napa jawabe ketika diajak haji? Ketika diajak haji jawabe ngeten. Ayo haji mbek aku. Jawabe lah kok aku kok gak duwe minat ya haji. Aku sik seneng tuku sawah. Para bapak niki senenge diberi kelebihan harta, tetapi hartanya tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kathah contoh-contoh kaya ngeten iki. Sehingga menawi kita menilai, kita melihat dari sisi sejarah apa yang terjadi di Qarun, orang kaya yang hidup di masanya Nabi Musa alaihi salam, niku kaya ngoten niku. Tambah bondone, boten tambah cedek, tetapi tambah adoh. Naudzubillah. Iki nomor 1. Nomor 2, terus ahli hikmah niku ata'ajjabu min lisanin natik. Saya heran tentang lisannya manusia yang bisa digunakan untuk berbicara, tetapi lisan itu digunakan untuk menuruti hawa nafsunya dan berpaling dari zikir kepada Allah dan berpaling dari membaca Al-Quran. Para bapak, dawe ahli hikmah sing nomor kalih, saya heran ada orang lisannya bisa berbicara tetapi lisannya tidak pernah digunakan untuk zikir kepada Allah, tapi lisannya tidak pernah digunakan untuk membaca Al-Quran. Para bapak niki nggih angel. Mulane para bapak, para ibu sedaya ingkang minulya, menawi
menawi napa nggih salah satu ajaranipun Mbah Yai Jalil, wong zikir niku gak kudu madhep ngulon sila kan mboten ngoten nggih, tetapi dalam kesempatan fi kulli waqtin wahin, dalam beberapa kesempatan ning mobil ya iso zikir, ning tempat kerja ya iso zikir, misale ning warung gak enek pembeli ketika iso zikir, dimanapun bisa berzikir. Artosnya napa? Zikir itu menjadi ibadah yang tidak dibatasi oleh tempat dan waktu, sehingga zikir bisa dijalankan di setiap kesempatan, di setiap waktu. Lane para bapak gandeng kalih niki panjenengan saged ningali nggih. Lek sakniki pun kathah saged ningali teng YouTube. Teng Yaman niku teng pasar niku gak enek wong wedok dodolan teng pasar gak enek. Sing sadian niku sedaya wong lanang. Dadi sing nyambut gawe niku bener-bener wong lanang. Sisi niki kula setuju. Di satu sisi niki kula setuju. Dadi sing nyambut gawe niku wong lanang. Wong wedok ning omah menjadi madrasah, menjadi penuntun untuk anak-anaknya. Mboten wonten tiyang estri niku dodolan napa meleh wong wedok nggawa engkrek niku mboten. Gak kaya ning kene. Bener-bener memuliakan wong wedok. Bener. Sepanjang hari pun jadi jenengan saged ningali teng YouTube niku, terutama teng daerah Hadramaut. Orang perempuan tidak ada satu pun yang berjualan di pasar. Sing badhe kula aturaken mboten masalah niki nih, tapi ketika penjual-penjual teng pasar niku para bapak, penjual napa mawon wis bahasane lek awake dhewe penjual sayuran sing ning pinggir embong mboten gadah bedak, mboten gadah warung. Niku lek wis barange di napa? Digelar ning ndukur sak, misale ndukur napa jenenge terpal, barangipun digelar kok gak enek sing tuku, ngerogoh Quran. Ngerogoh Quran. Niki mboten jarene kula ningali piyambak. Misale nggih, bakolah niku sayuran. Piro sih wong dodol sayuran niku kathahe? Ki nek mboten wonten nggih kalih lenggah ngoten, Pak. Maca Quran. Lek sing duwe warung, duwe bedak nggih ngoten, kan lek gak enek sing Quran sing diwaos. Masyaallah. Niki sing kaya niki. Yang persis sing disampaikan teng kitab. Aku heran mbek menungso iku lisannya bisa berbicara, lisannya fasih untuk mengatakan kalimat-kalimat yang lain, tetapi lisannya tidak pernah digunakan untuk zikir dan membaca Al-Quran. Jadi sing diwaca Al-Quran. Tengah wae dhewe dodolan ngedep dodolan karo sing dilane dangdutan. Ya Allah. Jadi barokah, Pak. Barokah. Nek mboten percatos jenengan buka pedagang-pedagang teng Yaman, pedagang dan membaca Al-Qur'an ngoten mawon niku. Nggih lak tampak teng mriku. Sebab niki, Pak, persis yang diaturaken. Saya heran kepada lisannya manusia yang berbicara tidak digunakan untuk zikir, tidak digunakan untuk membaca Al-Qur'an. Nah, dalu niki salah satu kegiatan kita inggih menika zikir datang Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih. Nomor 3 ne ata'ajabu min sahihin farighin
Aku heran kepada manusia yang dalam keadaan sehat. Aku heran kepada manusia yang dalam keadaan sehat badannya, tetapi aku tidak melihat dia puasa dalam 1 bulan. Tetapi aku tidak melihat dia puasa dalam 1 bulannya. Entah itu puasa 3 hari atau puasa di hari Senin dan Kamis. Para bapak sehat, tapi gak tahu poso. Posone menjelang, enggak menjelang. Posone namung Ramadan. Padahal poso niku lek dihitung-hitung nggih para bapak, enek poso mingguan. Artosi mingguan niku dalam 1 minggu ada yang nilai sunnahnya luar biasa. Napa niku? Senin kali Kamis. Misalnya 1 bulan itu ada 4 minggu, maka ada berapa Senin Kamis? Ada Senin 4 Senin, Kamis 4 Kamis. Niku sing bulanan, sing mingguan. Dereng sing bulanan, Ayyamul Bid. Tanggal pinten? 13 nggih, 14 dan 15. Bulanan. Terus nanti ada yang sunnah tapi tahunan. Napa? Kados Arafah. Niku sunnah tapi waktune tahunan. Wonten malih poso sunnah sing tahunan poso Recep. Wonten malih poso sunnah sing jarak waktunya tahunan apa? Syawal. Ngoten nggih. Terus Asyura. Wonten. Para bapak, terus ahli hikmah, aku heran. Enek wong sehat tetapi ra'aituhu muftiron abadan. Aku melihat dia selamanya tidak pernah melakukan puasa. Dal dawuh Kanjeng Nabi, sumu tasih. Kowe lek gelem poso dawuh Kanjeng Nabi sehat. Lah kok sakniki niki metode poso niki digawe dokter-dokter nggih kata-katae. Bapak kok kelihatan sekarang tambah gemuk, dikurangi Pak. Salah satu metodenya dengan puasa. Ngoten niku para bapak. Sebab lek ditinjau dari sisi medis terus nggih. Sing wonten bapak-bapak sing bergerak di bidang medis. Tubuh kita niku kan nggih butuh istirahat. Ngoten nggih Pak nggih. Contoh sing paling penak butuh istirahat ke lambung. Biar tidak bekerja terus. Itu diantara diistirahatkan dengan cara puasa. Ngoten nggih Pak nggih. Puasa. Ora Bapak, ora Ibu sedaya ingkang minulya. Mulane wonten setunggal hadis Kanjeng Nabi, wonten salah satu pintu surga. Pintu surga niku namine menawi mboten lepat mangke saged dipun murajaah. Namine Ar-Rayyan. Pintu surga sing namine Ar-Rayyan niku maftuhun, dibuka, dipersilahkan masuk liwat pintu niku sinten? As-shaimun. Wong-wong sing poso. Dadi pintu itu hanya dibuka dan diperuntukkan hanya untuk orang-orang yang khusus ahli puasa, baik puasa wajib maupun puasa sunnah. Tapi teng hadis niku begitu orang ahli puasa niku sudah masuk ke surga melalui pintu Ar-Rayyan, pintu niku ditutup kalih Gusti Allah. Masyaallah. Dadi lek wong ahli puasa niku cara tikete mlebu surga pintune ada di
gate nomor 15 ngoten misale. Gate 15 niku khusus wong sadiliyah sing ahli poso. Masyaallah para bapak. Dadi wonten insyaallah ngoten namine Ar-Rayyan. Jadi pintu niki maftuhun, dibuka ketika ahli puasa itu belum semuanya masuk, tapi begitu sudah masuk semua ke dalam surga, pintu Ar-Rayyan itu ditutup, sudah selesai, karena pintu itu memang dikhususkan oleh Allah kepada orang-orang yang ahli puasa. Nah, para bapak monggo niki menjelang Ramadan kurang wonten setunggal wulan nggih. Kurang sekitar 20-an lah nggih, 20 hari, 22 hari lah. Bagi anak-anak, adik-adik, mbak-mbak sing belum napa nyarutang posone ndang-ndang. Sebab kula nate maos nggih Pak nggih. Terutama ibu-ibu, mbak-mbak niki. Enek dawuh niku waktu terakhir gawe nyarutang poso itu diusahakan sebelum bulan Sa'ban. Sebab lek wis Sa'ban niku wis mughlaq, ditutup. Lah terus ditutup piye? Ya setelah Ramadan harus nggodok tahun sing wingi. Sakniki 2023 ngoten nggih posone. Sing 2022 kok wis masuk Sa'ban gurung ditutup. Niku wonten sing berpendapat bahwa kalau sudah masuk Sa'ban poso sing wingi wis habis waktune. Kudu engko dikodok wis expired, kedaluwarsa wisan. Sebab lek diakal nggih pancen bener. Lah 11 wulan nyapo ae kok gak ndang di niku lek cara diakal. Tapi kula manut sing ngolehi mawon. Mesakne. Jenenge wong lali, mungkin sibuk, niku sing keras sampai ngoten niku, Pak. Niku lek kula mastani nggih sae dalam rangka napa? Ngati. Sebab lek mboten diketati ngoten mangke padha karo arek sekolah jam lebu sekolahe ditakoni jam pinten, ya antara jam 7 sampai jam 8. Kan benten ngoten. Kalih jawaban jam berapa masuk, sebelum jam 7 harus sudah di sekolah. Kan benten lek ngoten. Tapi karena ngoten niku di antara jam 7 dalam engko enek sing pokok jam 8 kurang 2 menit. Artose kula sepakat ngoten. Tapi damel tiyang awam nggih monggo lah karena berbagai alasan. Nah, lho sing dereng kodok, sing dereng nyarutang mboten kudu ibu-ibu tok utawa mbak-mbak, bapak-bapak sing wonten udzur tahun kemarin mboten siam, mboten poso mergo sakit nggih. Enggal-enggal dianu. Milane sebagai jalan tengah terus ya abah gak apa-apa nyarutang Ramadan dibarengne poso kali napa Senin, Kamis utawi poso dalail ngoten nggih. Nggih. Niki nomor 3 para bapak. Aku heran kepada manusia yang badannya sehat tetapi tidak pernah dia melakukan puasa dalam 1 bulannya, entah itu puasa 3 hari atau seperti puasa Senin Kamis. Nomor 3 niku wau para bapak. Nomor sekawan, aku heran kepada manusia yang setiap malamnya menggelar niku napa Pak? Basa Jawa deh.
Aku heran kepada manusia yang setiap malamnya mempersiapkan tempat tidurnya sampai waktu subuh datang, tetapi tidak terfikir olehnya untuk melakukan sholat di malam hari. Aku heran kepada manusia yang mempersiapkan tempat tidurnya sampai waktu subuh datang, sementara tidak pernah terfikir olehnya untuk melakukan sholat di malam hari. Tamawau hubungannya kalih sedekah, ngoten nggih Pak nggih. Nomor loro hubungannya kalih zikir, kalih maca Al-Qur'an. Nomor telu hubungannya kalih napa wau berarti poso. Sing nomor 4 niki hubungannya kalih salat. Para Bapak, para Ibu ingkang minulya, di berbagai kesempatan kula sering matur menukil dawuhnya Imam Ghazali. Kenging napa kita niki kok abot diajak ibadah? Kenging napa kita niki kok angel diajak ibadah? Wis mboten usah melebar, mboten usah dawa-dawa. Gawe contoh salat malam mawon. Gawe salat bengi ku awakku kok angel. Padahal aku ya turune turu ket awal. Awakku ya sehat. Tapi kena apa kok angel gawe ibadah di waktu malam hari. Niki koreksi saking Imam Ghazali, lek enek wong kok angel dijak ibadah, dawuh Imam Ghazali, mergo li kasrati dzunub, mergo saking akeh dosa. Carane piye? Istighfar. Mergo istighfar niku cara wong reget, cara tembok reget niku padha karo di saponi utawa dibersihkan. Tembok niki lek kena debu terus menerus, warnane niku dari putih menjadi napa, Pak? Wis duka pokoke menjadi tidak putih lagi. Nah, semanten ugi kula panjenengan sedaya. Lek atine kula panjenengan sedaya ketutup dosa, kok gak ndang diresiki. Ketutup dosa gak ndang dibersihkan, tertutup sedikit demi sedikit. Akhire para bapak ati niku ketutup dosa, dijak ibadah teng Gusti Allah angel. Naudzubillah. Iki dawuh Imam Ghazali. Nah, monggo kita grayai dhewe. Aku iki lek dijak ibadah angel apa ora? Penak apa ora? Kadang masih poso Ramadan niku lho kuwabeh semangat. Ngono ku ya sik angel dijak traweh. Bulet. Bu traweh, Pak traweh. Ya le budal dhisik, Bapak nyusul. Ngomongnya, ya engko Bapak nyusul. Lho kok gak traweh, Bu? Kelalen Bapak mau enek tamu. Halah enek rasane. Allah. Masih wong kuwabeh tangga kiwa tengen dulur sanak poso Ramadan. Sehat tapi kon poso niku enek alasan. Enek gak gelem poso akhire. Para bapak niki sing dibahas sing nomor 4 niki masalah salat. Lho enek wong kok mempersiapkan cara teng bahasane yumahidu fi rasyahu wa yanamu ila subhi. Mempersiapkan tempat tidurnya dan tidur hingga waktu subuh datang. Tidak terfikir olehnya untuk melakukan sholat malam walau hanya sekejap. Pak, mulane kula sering matur nggih. Sakjane ibadah niku sing abot dudu ibadah. Kula baleni. Sing gare abot niku senes ibadahe. Pripun maksudnya ngeten? Salat tahajud wis gak usah akeh-akeh teng griya. 2 rakaat mawon.
rong rakaat tapi bendalu. Abot napa mboten abot, Pak? Rong rakaat niku lek dimeniti pirang menit, Pak? Ayo dihitung pun. Rong rakaat niku lek dimeniti pirang menit? Sedasa menit. Maca sedasa menit niku maca Fatihah gak mari-mari mergo bismillahirrahmanirrahim plek. Sambung malih alhamdulillahirabbil alamin blek ya tadi. Para bapak istigawe standar mawon 3 menit sampai 5 menit. Awake sehat. Nggih. Awake sehat. Ngadeg iso sempurna, ruku iso sempurna, sujud iso sempurna. 3 menit mawon. Tapi bendalu abot napa enteng. Dadi lek didelok waktu kan mek 3 menit. Nggih, wis saiki gak usah ngomong perkara sing sunnah misale. Subuh mawon, subuh wis subuh. Niki bolak-balik kula aturaken. Subuh niku misale subuhe sakniki sekitar jam 4.15 nggih, sak montenan nggih. Jam 4.10 napa 15 ngoten. Salat subuh. Salat subuh surate sing pendek-pendek mawon pun Pak, gak usah wadduha, gak usah wasyamsi, wis mboten usah pun. Kulhu kedawan, Pak. Napa nggih sing paling pendek wis cara mentalan-mentalanan Yasin, Allahu Akbar ngoten tok. Utawa rakaat kedua Alif Lam Mim. Kan sah toh? Angsal. Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin amin. Yasin. Imame ku makmume kaget. Maca Yasin. Yasin, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah tangi maneh. Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin amin. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Mboten usah maca wadduha, lam nasrah kaya sing diajaraken Abah Jamal. Wis digawe seminimalis mungkin lah. Niku pirang menit kira-kira. Waladhdallin amin. Yasin, Allahu Akbar. Sing rakaat kedua waladhdallin amin. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Terus misale wis niki wis pol-polan niki, Pak. Kunute nggawe Robbana atina mawon kedawan misalnya Allahumma hadina fi man hadait, khawatir gak tutuk mungkin. Nun sewu kula malih cerita sekedap. Nek arek pondok teng Jangkring niku. Nggih sakjane digugah wis jam 3, subuhe jam 4 digugah. Lah kok salat subuh niku Pak nggih. Salat niku pun ngadeg niku pun merem, Pak. Untung gak kejongor. Waladhdallin amin sujud. Delalah teng tengah-tengah nggurine pengimaman niku. Lah kok gak tangi, Pak. Sujud pertama niku. Pun terus sujud kedua kabeh sujud. Terus rencang-rencange ngadeg. Piyambake sujud dhewe. Kula niki ati kula was-was. Kayak jantung iki. Kena jantung. Terus sampai kunut ini kan maca amin kan banter lare kathah amin kok gak tangi gitu. Terus sujud pun sujud pertama rakaat kedua, sujud kedua rakaat kedua niku assalamualaikum gak tangi jan dijong kali rencange dijejek bokonge no blek ambruk langsung koyo kate tahiyat ngono nyapa kok tahiyat barang wong tibakno keturun Pak. Ya Allah. Masya Allah. Pun niku wae lho Pak. Niku kan bahas
Dadi sing abot ibadah niku senes ibadahi jungker walik sujud rukuk ngadeg mboten niku. Niku wau kula contohaken salat subuh ge minimalis wis mari maca Fatihah, maca Yasin. Langsung rakaat kedua alif lam mim. Terus kunuti Rabbana atina fid dunya hasanah. Aja kunut sing dawa ngoten niku mungkin gak tutuk. Misale lho Pak. Misale. Niku pirang menit kira-kira. Wis minimalis pun iki. 2 menit setengah paling. Ke 3 menit lah, 3 menit insyaallah. Napa sedaya tiyang saged nglakoni ibadah mek 3 menit niku tok? Mboten sedaya, Pak. Mboten sedaya. Niki menandakan bahwa ibadah secara mahdhah, secara utuh, secara murni ibadah niku sakjane mboten abot. Sebab perkara sing luweh abot ka ibadah salat maghrib, luweh abot ka salat subuh secara fisik, secara anggota tubuh niku luweh akeh. Yang lebih berat dari salat subuh secara fisik. Tapi sing gare abot niku senes ukuran niku nih. Mergo atine niku tertutup oleh dosa. Ini ku sing dadi masalah teng mriku, Pak. Nggih termasuk di antarane benjing niku. Ramadan akeh wong sehat tapi gak gelem poso. Akeh wong sehat tapi gak gelem tarawih. Tarawih niku lho. Lek cara dijami nggih, mulai sing isyarah pertama pripun Bilal niku. Shalu sunatat tarawih rakaataini jami'at rahiman niku kan mari salat rakaat napa tarawih sing rakaat pertama nggih. Sampai witir niku kula bolak-balik nengeri niku maksimal 30 menit lho, Pak. 30 menit. Wonten malih sing di korting. Di korting niku 20 menit niku wis plus sak witire. Nek kok sing teng Blitar niku 8 menit 20 rakaat plus witir. Jadi kaya wong senam yoga tapi gak beraturan ngoten, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Kula malih imut dawi apa? Poso iku tekane setahun pisan. Setahun pisan. Lek wis saiki ketekan poso, awake dhewe sik iso menangi poso, alhamdulillah. Mergo tahun berikutnya belum tentu kita menjumpai puasa Ramadan. Lah niki para bapak nomor 4. Enek wong turu kok sepanjang malam tidak pernah terfikir untuk melakukan sholat walaupun hanya 2 rakaat. 2 rakaat niku abot. Nomor 4. Terakhir nomor gangsal aku heran kepada manusia yang terlalu berani kepada Allah dengan cara melakukan atau mengerjakan apa-apa yang dilarang oleh Allah, sedangkan dia tahu bahwa itu adalah mendatangkan murka dan amarah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku heran kepada manusia yang berani kepada Allah dengan melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah, sementara dia tahu bahwa itu mendatangkan murka Allah. Nah, niki wau para bapak. Wa yartaqibu manaha, bapak wis ngerti lek jenenge mendem minuman keras haram tapi tetap dilanggar. Ngerti nyolong niku perkara yang dilarang tapi tetap dilakukan. Ngerti membunuh niku dilarang tapi tetap dilakukan. Terus ahli hikmah niki, aku heran
kepada manusia, yang berani kepada Allah dengan cara melakukan apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki jenenge lek cara kesimpulane sing terakhir niki ora bapak kon ninggal perkara-perkara sing dilarang kalih Gusti Allah. Napa? Kathah maceme, kathah jumlahe. Berarti awake dhewe niki kon njaga anggota tubuh kita niki ojo sampai digunakan maksiat datang Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ibadah kita dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya napa ingkang kita lampahi niku dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi barakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi katihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi warudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Nyuwun agung ing pangapunten, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.